Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula terangno kados adate ulama-ulama riyin nggih. Dados pertama jenengan iman nak Allah niku wajibil wujud. Eling-eling nggih. Awal kita iman Allah wajib napa? Wujud. Dadi فالله موجود قديم napa? باقي مخالف للخلق بالإطلاق. Dadi intine iman itu harus pada sesuatu sing wujud. الشيء. Lah wujud sing paling awal iku Allah Subhanahu wa taala. Terus liyane niku mboten wujud. Niki kula gadah cerita sithik, niki kula haru tenan roh cerita niki. Ada seorang demokrat sejati. Orang yang sangat-sangat membela demokrasi, itu akhirnya dia masuk Islam. Ketika masuk Islam itu alasannya sederhana. Demokrasi itu ndak شيء موجود, ndak sesuatu sing wujud. Kok tak bela-belani nganti mati ku lha opo? Sebenarnya aku nak ning akhirat iku ما هو demokrasi. Jadi dia tobat akhirnya. Engko aku nak mati demi demokrasi, terus demokrasi dewe gak sesuatu sing wujud. Apa iso nyafaati aku? Lah ini yang konco-konco mahasiswa atau LSM atau siapa saja harus mulai mikir. Jadi banyak kita itu ngimani sesuatu sing sesuatu itu tidak wujud. Ayo demokrasi itu makhluk piye rupane? Nah, Nabi Muhammad jelas orangnya ada, figur yang ada. Jadi bisa memperjuangkan kita nanti di akhirat. Kiai jek ono, masih ono sing darani sirik lah nak percaya kiai tetep wonge ono. Lah nak demokrasi. Sebenarnya akhirat, ya Allah, saya mati ini demi demokrasi. Celukan demokrasi. Kon ngajukan apa? Syafaat. Lah makanya ngendikane ulama-ulama, kalau niat nerangno model ulama kuno mawon, iman niku titenane sing bener sitok, iman mbek sesuatu sing wujud. Demokrasi itu tidak wujud. Ijtima iftiraq juga tidak wujud. Jadi keliru misalnya ini kalau nate ngaji filsafat yang Islam sing alim-alim kados Ibnul Arabi kados. Kalau orang Kristen bilang Roh Kudus, Jibril atau Roh Kudus Allah itu bersemayam di Isa. Gara-gara ada ijtima, terus jadi Tuhan. Ijtima itu ya ada wujud. Iftiraq juga ada wujud. Rungokno tenan nggih. Misalnya ini HP, ini yang saya pegang tangan kanan apa? HP. Yang saya pegang tangan kiri ini amplop, pulpen mau gampang. Amplop mari jarani duit nih, mas repot teng Indonesia nih. Padahal kalau di amplop gue batas kitab. Lha nggih, amplop kula niku tulisane ku naskah. Kula nak sinau teng kitab-kitab aneh niku kula kutip teng amplop teng kitab. Mboten kados amplop Ruhin. Dadi wis ora sugih tapi amplop isine napa? Duit. Nah, kula isine naskah. Ya ini HP ya, di tangan kanan saya namanya apa? HP. Berarti HP maujud. Mohon mikir lenon mohon. HP ini maujud. Tangan kiri kula pulpen. Pulpen ini maujud. Ketika bertemu orang menyebut ijtima. Lalu ijtima itu wujud enggak? Enggak kan? Ketika saya pisah namanya iftiraq. Jadi فالاجتماع والافتراق أمران نسبيان لا وجود لذاتهما. Jadi jenenge kumpul lebih pisah itu sesuatu yang tidak ada. Sing ana ya HP, nak nemplek jenenge kumpul, nak pisah jenenge pisah. Lah bela hak asasi manusia yang ngoten niku, nak bela wong jenenge hak asasi manusia. Nak nginjak wong jenenge nginjak hak asasi manusia. Tapi hak asasi atau demokrasi itu sesuatu yang enggak wujud. Sebenarnya bengok-bengok piye ya demokrasi, saya ini mati demi engkau. Goblok gak? Misalnya wong mati demi demokrasi. Lah makanya Islam tuh mendorong aja sampai kowe koyok wong kafir, nyongko amale ana gunane jebule muk koyok amun-amun, mbok sangka banyu jebule ora ana. Koyok kowe nyongko demokrasi sesuatu sing sakral jebule barange ora ana. Beda kowe bela Nabi Muhammad, bela Imam Ghazali, bela ulama-ulama, piye wae ana wujude. Paham nggih? Nah ana wujude ana kemungkinan ana komunikasi, ana saling tolong menolong. Atau wong mati demi nyari makan, sego iku ana wujude. Ya iku paling angel ning bab filsafat. Tapi manusia tuh seneng aja tertipu mbek كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء. Jadi barang ra wujud disangka wujud. Wow, kados amun-amun disangka wujud jebule. Ndak wujud. Kula baleni malih iki. Kecuali begini, Anda bela demokrasi karena itu mbok anggap amal soleh yang disahkan Islam. Berarti kan bukan karena demokrasi, karena panduan Islam yang membenarkan ada di antara bentuk. Kalau berarti itu kalau begitu kan Anda dipandu oleh nopo? Islam. Misalnya ada orang kecil ditindas. Majikannya, terus kamu bela orang kecil. Wah, ini atas nama demokrasi tidak boleh. Tapi di hati kamu sebetulnya bela Islam, ya, karena Islam menyuruh menolong yang lemah. Yang menolong yang lemah dalam konteks nasional misalnya dibahasakan demokrasi itu boleh. Tapi masalahnya juga nanti mungkin Rasulullah cemburu. Dadi yo sing apik ora jare aku, tapi jare demokrasi. Lha iku yo repot meneh. Nah, selama ini kasusnya begitu, semua kebaikan seakan-akan sumbernya dari demokrasi, tidak dari nopo? Islam. Menolong orang lemah, demokrasi. Membela kaum minoritas, demokrasi. Menegakkan keadilan. Dan aku ditakokno Kanjeng Nabi, dadi aku ora tau mbok sebut. Resiko lagi kan? Wes, saiki semenjak ngaji ini kayak milih ndi? Milih dipandu demokrasi apa milih dipandu Kanjeng Nabi? Tenan wani? Nah, engko nang isen ngarepe wong akeh. Lah, masalahnya kan kurang gaul misalnya. Nah, mulane wong kudu mikir, الدين عقل ولا دين لمن لا عقل له. Dados sing wujud iku HP, sing wujud iku pulpen. Nak ditemplekno jenenge kumpul, nak dipisah jenenge pisah. Tapi pisah mbek kumpul barang sing ora wujud. Lah, barang ra wujud saiki udah dimani orang mati demi demokrasi. Lalu demokrasi itu apa wujud? Lalu ada orang tobat itu perkara ini. Nanti kalau saya di akhirat ditolong demokrasi kan tidak juga. Mulane pun bener iman yang jenengan mbek Allah, mbek Kanjeng Nabi pun bener. Mergo iman mbek barang sing napa? Wujud. Lalu kedua, kalau Anda iman fungsinya makanan atau minuman atau makhluk selain Allah, niku bener wujud, tapi wujud yang berkesudahan. Makanya disalahkan juga sama Allah, wong barang berakhir berkesudahan kok mbok imani. Makanya namung iman mbek Allah Subhanahu wa taala mergo حي baq, napa حي baq. Makanya Allah ngendikan وتوكل على الحي الذي لا يموت. Kena tawakal ya mbek zat sing ra iso mati. Karena kena percaya presiden mati. Percaya, oh, ya wujud tapi mati. Ya bingung barang presiden ini. Paham ya? Duit ya hilang. Wis mati sik malah, sedurunge wis mati duit wis mati. Sing urip-urip kan kowe. Jadi duit pastine wis apik, tengok-tengok wis mati. Paham lah, wong kafir senengane dewa-dewa ano amal, padahal hakikate كالسراب يحسبه الظمآن ماء. Iki hebate Quran. Terus wong iku kudu mikir. Jadi yang kita bela-bela iku barang sing ora wujud. Demokratisasi itu tidak wujud. Kita harus bersambung, kita harus punya visi bersama. Sebab piye sak uni-unine kowe ketoke saiki kowe wis jog ngaji kula niku mukmin. Mukmin niku pokoke nek cara Allah apik wis lakoni atas nama perintah Allah. Mergo iki demi barang sing wujud. Aja geman Allah ra mbok elok-elokno, mergo berarti kowe ngimani barang sing mboten wujud. Kok saiki akhlak darani etika, kebaikan diarani norma. Allah ora tau disebut. Kebaikan bersama, norma bersama. Saiki Allah iku wis ilang. Wah, angger barang apik jenenge etika, barang apik jenenge norma. Ora tau muni Allah ngajarkan ini, Rasulullah. Suwe-suwe bahkan orang itu sampai bisa bayangkan tanpa agama karena merasa sudah bisa menemukan norma tanpa agama. Lalu lucunya banyak santri yang ikut itu. Ya itu wis musibah. Wis musibah tenan niku. Iku berarti dekne imane koyo wong kafir. كالسراب يحسبه الظمآن napa? ماء حتى إذا جاءه لم يجده tenan, ketika dibela-bela nanti di akhirat demokrasi itu udah ada. Sing ana Allah, Allah nyalahno kowe. Sing ana malaikat mungkar nakir, malaikat malik nyalahno kowe. Nah, makanya sekarang dilatih iman tuh dimulai dari sesuatu yang bener-bener wujud. Liyane iku أمر نسبي, nggih, أمر napa? نسبي to أمر اعتباري. Iku mau كالاجتماع والافتراق. Paham saya paham ya, terus etika, norma, demokratisasi tidak sesuatu yang wujud. Iku ahwal. Ahwal itu ora iso nulung kowe. Mulane syarat iso nulung sesuatu ini harus nopo? Wujud. Lah, setelah sama-sama wujud, sekarang makhluk itu ya maujud, tapi maujud yang bisa berkesudahan sehingga tidak bisa diimani. Paham gitu? Terus niki sindirannya Pangeran. Terus nomor kalih, wong nak wis salah iku koyok peteng sing tumpo-tumpo. Peteng tumpo-tumpo. Niku ngeri pancen. Kulo niku duwe cerita, niki kisah nyata. Ada seorang bakul mie, bakul mie tenan. Nggih nate mondok ya santri, wis pokoke soleh lah, gak tau zina wong. Ya ora tau tenan. Niku cerita kulo. Bener jenengan, Gus, dolim itu mendorong kedoliman. Kulo ora soleh-soleh wong ning kutha iku ya melok dolim. Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center. Dulu era Sutyoso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan itu. Itu tidak yang pertama sebenarnya, yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo? Jakarta. Ketika Sutyoso gubernur itu kan saya ya, Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi, saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika terjemah Fikih Zakat itu. Makanya Fikih Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan apa? DKI apa? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakul mie itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa ngantarkan orangnya. Bakul mie ya laris mie-nya, bakul pulsa ya lain. Padahal orang-orang ini tidak orang pezina. Sesuai dia mikir. Buareng apa itu tutup mikir, waduh, pasarku entek. Lho, ku saat astagfirullah. Lah, itu lucunya, lah itu kedoliman. Bayangkan kalau kedoliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung ya untuk pulsa ya untuk taksi ya untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika Doli ditutup itu udah hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut. Karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir, astagfirullah. Wong santri elek tenan. Kulo nate ikut menyesal mergo terus tokone sepi. Lah, zulumat tuh begitu. Kalau kadung zulumat pasti menarik zulumat-zulumat yang lain karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya, kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup, wah, itu travel pariwisata juga pusing, pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi kan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup. Itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan, kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya, pentingnya zakat. Andai kan tidak ada zakat itu habis kita. Kulo nu jan kanca, kanca akrab kulo. Kulo nggih sering dikei dhuwit piyambake. Nate cerita kulo, Gus, kulo niku tiyang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Jadi warung kulo warung Lamongan. Niku nak sing jajan mulai jam 4, jam isak niku tesih normal lah, Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi yang mulai jam 2 dalu, Gus. Wah, niku jarang, Gus, wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho, Gus? Ngrayune ning ngarepku. Transaksi ini ning ngarepku. Maksa husnudzon ku ora iso. Ini santri. Lah, dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok. Iku hukume piye, Gus? Jadi jam 4 normal, tapi agar jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah, pas rame, Gus. Repot. Dadi tapi kayak aja sok suci dhewe. Padha wae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra warung, tapi supplier berasnya Ruhin. Mustafa supplier roti ini, padha wae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang neng begal. Paham ya? Padha wae adol pulsa ning hidung belang juga selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim kok amen adol pedang. Lah, masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah, padha wae to nggih. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya padha, adol alat bangunan padha. Wong terus do mojok ning gubuk lha. Padha wae kabeh, nak donya iku padha wae kabeh. Lah iya, mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah, mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kulo nu santri supir, supir bis. Niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan. Tak kon nyoplok, ojo, dosa tulisan iki. Iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi. Apa meneh ke donga semoga kabul kajate. Alah, repot. Wis ora usah ngono. Kowe nak pancen keniat ndongakno ngene, semoga yang baik kesampaian. Ape. Atek sok suci semoga kabul apa? Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepengin tempat maksiat kabul kajate. Lha iku Pangeran. Jadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al Jilani sing kondange Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa tenggene majlisul ilmi. Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu. Sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kulo apal takbir itu, kulo nganti sakniki jek apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kulo masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haqq. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau, tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini ku. Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haqq. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indallah, tapi ainnya ndak akan halal. Lah kok halal bi? Misalnya kita jadi supir. Supir, ya sono wong dagang kan ya. Bayar normal, ape adol pecel ning Beringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir, pokoknya anggere sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin. Kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet, misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet. Tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri, go salam tempel mbek kiai ini, ayo. Ndak usah munafik. Ini kalau ainnya ndak bisa tetap. Bisa, ayo. Sakit mboten? Ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulat men. Warung ya padha. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan sholat. Nak wong dolim. Rokin guyu kan paham lah. Dia cerdas, keterangan ngono cerdas, cepet paham deh.